Lah jare arep disedekahke kok ditampa piye to iki? Wah. Ora tekan ati ini. Nah, Saya pe urunge. Ya aku lagi main to. tuh. Sing tuku ya manut kok. Mayar kok. Besok mau urung kan? Sahur kan nek kamu. Wow. Nanti jam 8 cerita makan juga. Sama Nek yo melu sahur kowe. kira-kira yo. Besok ya. Besok ya. Yuk. Hello. Nah. Bakul kondang iki sing do tuku ngeki THR kabeh iki. Betul. Nah. Nggih. Ini asu saya. Mbak ngenteni pencairan iki kaya es ae. Poso ya ora kok. Nah. Es Iya, Bos. Iya, terima kasih. Aku mau usen kok berharap ndelok ya kalau banyak banget buka wis ngono to. Saya lagi buka Mbak. Kok dhewe kono iki. Orang dodi. Lah yen jimon dhewe pancen. Apa to? Yen kita berharap kok dhewe pancen lan kok iki. Oh. Aku kan rada mumet kok iki. Mana niki pun buka biasanya jam 09.00. Apa nggih? Main biasanya jam 09.00, kadang Jam 8. Jam 8. Jam 8. Biasanya ya jam 8. Mbak, aku titip nganu iki. Pikir sih aku tak lunga sih. Nah, Ada kotak ae. Apa kok kabeh kota ada duit ya kota. Sing paling aneh gorengan ngono lho. Kok donat iki. Ora blok donat lho. Dibentuk iki kotak to ono ambang di ijo ngono iki. Ning isore kok alah alah. Kok kowe iki kowe iki ngomongi karo kowe lak kotakmu ra lali to. Kowe arep kon tuku apa? Lah ya mbake kemen gak ngerti sing Ah. pinter. Lah wong sing nang kene eneng kok dadak mulate sing liwat. Lah kowe kok kulon kok nanti. Aku titip.